Ketika manusia mati ditutne perkara telu. Siji bandane, keluargane ngamale. Isnani yarji'ani sing loro balik. Keluargane balik, montore balik, klosone balik, putune mbah, ponakane mbah, bojone sing janji sehidup semati ya. Piye Mbak Mia apa ya? Oh ya. Sing ora balik kuwi ndres Qur'ane, sing ora balik ki sedekahe, sing ora balik ki jamaahe. Jadi amal sing setia ndampingi kula niku jenenge ibadah. Lah awake dhewe iku urip ning donya repot karo barang sing arep ditinggal, gak tau repot karo barang sing arep digawa. Sing arep digawa ngibadahe kuwi lho yo. Mula ketika Sayyidina Ali nate bengok nang ngarep kuburan. Muni ngene, "Wahai penghuni kuburan, sampean gak pengen roh ceritani keluargamu nang Blitar Trenggalek. Tak ceritani sawah muntek, toko muntek, donya muntek, mobil muntek. Anakmu sing nomor 1 karo nomor 5 gak akor perkara royokan warisan. Tak ceritani. Jabatamu urung 7 dinamu wis digedeni kancamu. Sing kok belani sampai rang ibadah saiki wis digendani kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Blitar. Andaikan orang yang di alam kubur bisa menjawab dawuh Sayyidina Ali, dia akan menjawab, "Nggih Sayyidina Ali, tibane sing kula beto ibadah kula, sing kula beto amalku." Mumpung durung mati, ayo nyiapne amal. Karena apa? Ketika mati sing panggah ngetutne awake dhewe duduk bandane, duduk keluargane, tapi amal. Wis lek ngono wong mati siji butuh tinggalan, nomor 2 butuh amal ibadah, terakhir butuh apa? Doa. Wis balik neh, ayo kita siapkan anak-anak kita, generasi kita sing solih-solihah sehingga kita mati nanti didoakan oleh anak. Besok nang akhirat ki enek wong telu sing kena dijaluki nunut, salah setunggale adalah ulama. Jadi awake dhewe iki ning donya butuh ulama, sok lek wis sedo nang akhirat ya butuh ulama ben awake dhewe disyafaati kalih ulama, ben disyafaati kalih Mbah Yai Mahmud. Mula perlu kula karo panjenengan membangun kecintaan dhateng ulama. Kanjeng Nabi dawuh wong niku besok kumpul karo sing didemeni. Lah awake dhewe demen karo selebritis, awake dhewe ya kumpul karo selebritis, nang akhirat gak teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Sampeyan ra teko nggen mergo ning kono mek dijak maju mundur, maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Maju-maju oleh mundur-mundur. Dadi ora bingung nih kancane sing ning mburi ngono kuwi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nate kula aturne kalau kita bicara khaul berarti kita bicara kematian. Mati itu sesuatu yang pasti datang. Bahasane Roma Irama, pesta itu pasti berakhir. Semua orang akan mati, Pak. Siapapun itu, pejabat mati, rakyat mati, wong terhormat mati, wong terjahat mati, kiai mati yo, santri yo mati, presiden mati, pengamen yo mati, siapapun mati. Pak Harto ini jadi presiden 32 tahun, gak enek wong ra wedi karo Pak Harto. Ketika Pak Harto gerah ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia, ning njaba rumah sakit ditunggoni pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu, sitok endane sing roh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati, pemeneh kami tuwa mati. Lho wong paling sehat sa Indonesia mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki duwe Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih, wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomong nih kesehatan, tangi turu ngomong nih kesehatan, sampai turu ngimpi nyuntik mati. Duwinginane tangga kula ki ning Selopuro, ya Allah duwe apotek ki mati. Duwe apotek mati. Duwe apotek ki mati. Diomongi mek menteleng.
Duwe apotek lemati, lorone darah tinggi padahal obate nyanding mati. Wong paling rusa sak Indonesia mati, rusa. Mbah Marijan yang pemati pemeneh Mbah Tumijan mati. Dua nek uang dijenengi gesangnya mati, gesang ki lho mati. Gesang ki lho urip malah. Lho manusa niku kabeh bakal mati. Lah manusa niku lek wis mati minimal itu butuh 3 hal. Eling-eling. Awake dhewe ki lek wis mati, manusa ki lek wis mati butuh 3 hal. Maka ketika hidup 3 hal itu harus kita persiapkan. Sing pertama tinggalan. Wong lek wis mati butuh tinggalan. Karena apa? Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asara. Aku ki sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku iki sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Dawuh Allah. Lan aku bales tinggalan-tinggalane. Jadi wong ki lek wis mati sing dibales ora mek kebaikane tok, tapi tinggalan-tinggalane ya dibales. Mula awake dhewe ketika hidup harus mempersiapkan tinggalan-tinggalane. Mergo wong ki lek wis sedo kok duwe tinggalan, niku sedo ki mek ketoke hakikate jek urip. Lho manusa ki lek iso urip terus, sampeyan umpama dikai pilihan karo malaikat, umur dawa karo umur cendhek milih pundi Bu? Jenengan nek diparingi ditawani umur dawa karo umur cendhek milih lek pilihane telu, umur dawa, umur cendhek apa ora mati-mati? Loh, apa enek wong ora mati-mati enek? Mati ki mek ketoke hakikate jek urip. Jenengan nek tindak teng Blitar niku enek makome presiden pertama Republik Indonesia, jenenge Pak Karno. Pak Karno niku tibane mati sedo ketoke hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu. Pak Karno ki pun sedo tapi koyok wong urip mergo bendina nampa tamu. Teko Blitar, luar Blitar, Jawa Timur, luar Jawa Timur, bahkan luar negeri. Pak Karno iki pun sedo tapi koyok wong urip mergo bendina nampa tamu. Lah awake dhewe urip ora tau nampa tamu kaya wong. Jadi enek wong ki urip terus ra mati-mati. Yo. Pak Karno ki pun sedo tak duduhi fotone iki didol payu. Tulung sesuk bar pengajian fotomu gedhekno dolen. Lho Pak Karno ki pun sedo tapi fotone iki didol payu. Lho wong hebat iki. Pak Karno ki pun sedo tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Cah TK bahas SD, bahas SMP, SMA, kuliah ning perapatan warung kopi, ning pos kampling. Pak Karno ki pun sedo tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Iki jane wong urip apa wong mati kok ora enek sing bahas belas. Lho, Syekh Mahmud niki kan pun sedo, tapi lak kaya wong urip, sampean delok makome gak tau pedhot teko tamu. Duh, hebat iki Syekh Mahmud iki, masyaallah. Ya karena apa? Ya duwe tinggalan kuwi lho. Pak Karno itu hebat kan termasuk duwe tinggalan. Bangsa ini merdeka. Itu salah satu wasilah ya Bapak proklamator niku lho, duwe tinggalan kuwi lho yo. Sampeyan nek tidak teng Jombang nek makom jenenge makom Ki Haji Abdurrahman Wahid, kuburane makame ditutup, sing ngantri pengen sowan iki kaya ngene iki. Makom ditutup oleh sing ngantri ya Allah. Lho wong iki lek hebat iki. Sedo ki mek ketoke hakikate jek urip, lha tamune ki ngantri. Niki urip nak nampa tamu belas iki. Iki jane uyep apa mati. Deh, tenan Pak. Tamune Gus Dur iki ya Allah. Tiap hari ribuan, atik kabeh sowan mriku nahlil. Atik sitoke mulih ndak atik sing digawani berkat, Pak.
Tulung wong kamulan ngenekno sewon terus tanggamu kok undang terus mulih ra kok gawani berkat. Oleh viral ning TikTok awang. Lah Gus Dur iki pun sedo iku ceritane lho, enten kotak amal teng mriku. Itu semua dikasihkan yatim piatu. Jadi tiap bulan ki ratusan juta. Gus Dur ki pun sedo. Tapi kaya wong urip iso jariyah ratusan juta ngene yatim piatu. Masya Allah. Tibane Gus Dur ki ketoke tok sedo. Hakikate jek urip kok. Lah jek sregep sedekah iki. Lah iki kok belas ra tau sedekah. Ki jane uyip apa? Awake dhewe iki lho. Sampe nek tindak teng Surabaya nek makom Sunan Ampel. Subhanallah. Tamune lho ngono. Gek iso nguripi wong sakmono kae lho, Pak. Sunan Ampel iki. Bakul klupuk, klambi, sarung, kurma, sajadah, jilbab, panganan, weci, tahu isi, sopir bis, sopir elep, tukang becak, perhotelan. Jutaan uang iso urip ki lantaran makomi Sunan Ampel. Ki lho, wong ki lek hebat. Wong mati kok hakikate kok jek urip. Lah iso nguripi wong sakmono kae iki. Lah ini urip kok nganyelne. Duh, terus pertanyaane piye ampre awake dhewe ki urip terus gak mati-mati? Siji kudu duwe tinggalan. Mergo wong lek ndek tinggalan ketoke sedo hakikate jek urip. Syekh Mahmud itu orang hebat, duwe tinggalan pesantren iki lho. Mbah Yai Mahmud ki pun sedo, kok pesantren iki jek urip, kaya wong urip. Mergo pesantren dadi tinggalane Syekh Mahmud. Pendak enek ngaji bocah ning kono deres Quran 1 huruf pahalanya 10. Sing duwe tinggalan pondok iki lho, entuk ganjarane 10 tak amal. Alif Lam Mim itu 30 kebaikan, Pak. Lha nek cah pondok deres Quran 3 huruf. Para perintis pondok pesantren Hidayatul Tulab itu untuk transfer pahala, Pak. Jadi nek uang wis mati tapi kaya wong urip orang iso deres Quran tapi oleh ganjarane deres Quran mergo duwe Duh, Masya Allah. Mula lek jenengan iso gawe pesantren, sampean damel pesantren, Pak. Sampean sidro kok pesantren iki urip, sampean kaya wong urip. Ning kene rung enek masjid, sampean bangun masjid, kok sampean sidro kok masjid iki urip, sampean kaya wong urip, mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Lha piye lho nek masjid enek wong salat lho sing wakaf tanah kuwi lho. Wis ning alam barzah tapi kaya wong urip, lha mendine oleh ganjarane salat tok. Ning masjid yang sing deres Quran, mulai ganjarane deres Quran kok. Oh lek ngono awake dhewe iki lek iso sadurunge mati duwe ting. Mula sampean delok Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Al-Ghazali. Itu sampai hari ini terus pahalanya mengalir karena apa? Mereka punya tinggalan kutubus salafah. Duwe kitab-kitab Masya Allah. Mula nuwun sewu Gus Bahrul Munir. Enten ulama niku sing dawuh ngeten. Wala tamutunna illa wa antum katibun. Aja pisan-pisan awakmu mati lek durung duwe karya ilmiah. Jadi lek iso duwe tinggalan karya ilmiah, Masya Allah. Kula niku santri Jampes, Pak. Teng Jampes itu ada ulama besar namanya Syekh Iksan. Niku duwe tinggalan kitab namanya Syirajut Talibin, Pak. Mbah Iksan iki pun sedo tapi duwe tinggalan kitab agung. Tenan, Pak. Makom iki kados makom Mbah Syekh Mahmud wis ora sat wong ziarah. Duwe kitab namanya Manahijul Imtad, duwe kitab namanya Tasrikhul Ibarat. Awake dhewe iki lek iso duwe tinggalan. Duwe tinggalan. Mula kadang kula kita boleh berbeda pendapat, Pak. Boleh wong sakmene kae ora kudu padha karo aku. Kula niku ya setuju mawon lek Pak Harto niku didadekne pahlawan nasional. Iki kula lho jenengan mboten napa-napa. Lah nyapa Pak Harto ki tinggalane akeh lho. Pak Harto ki duwe tinggalan masjid akeh 999, Pak. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Panca
Di balik Pak Harto juga manusia biasa. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia ki gak sempurna, tapi punya keistimewaan. Lho, masjid lho 999 lho. Kuwi tinggalane Pak Harto kuwi. Kadose enten teng bar Kota Trenggalek niku wonten niku. Niku wonten teng mriko kanan jalan niku masjid Yam istilahnya. Kula nembe ngaji teng Tuban. Niku ketuane cerita tinggalane Pak Harto niku 999 masjid lho. Tol Jagorawi niku tinggalane Pak Harto, Pak. Puskesmas niku Pak Harto lho sing ditinggalan. Puskesmas iki sing enak Pak Harto ya. SD Impres sekitar 15.000 napa pinten kuwi tinggalane Pak Harto lho. Kula kadang kula niki ya pantes lah. Ya terus sing gampang tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki ditinggalan opo aku kadang mikir ngono piye. Enek to wong kae lho. Wong sing rung mati-mati kalian. Duh kadang ya mikir kowe ditinggalan opo kadang. Kula kok mbela Pak Jokowi mboten, kita boleh beda pendapat. Pak Jokowi yo gawe tol mulai Palembang sampai sekarang Situbondo, Pak. Ngapunten, yo tinggalane Pak Jokowi lho niku. Oh yo. Niku yo duwe tinggalan lho, Mas. Lho nggih, malah saiki duwe tinggalan arep gawe ibu kota negara. Kuwi karepe pancen lek mati duwe tinggalan. Karena apa? Wong sing duwe tinggalan ora mati. Mati mek ketoke hakikate dhek urip terus. Lah terus Roy Suryo ki ditinggalan opo? Aku kadang ngono kuwi ya aku mikir ngono ya. Lho manusa ki nek sing sempurna Pak, sampeyan golek sempurna ndak iso sampeyan. Mun ana Gus Bahrul Munir ki yo gawe pesantren. Iki harapane sok yo duwe duwe tinggalan. Pancen wong ditinggalan istimewa kok. Mula saiki enek koperasi merah putih. Iki tinggalane Pak Prabowo sok ben kuwi. Lah, karepe Pak Prabowo ki yang duwe mula saiki tiap desa berapa lho? Sak Jawa Timur sekitar 8.500 desa lho. Lha iki nek koperasi merah putih terus Pak Prabowo sedo, kok koperasi merah putih dhek urip, Pak Prabowo kaya wong urip. Kuwi lek payu lho. Lah ya kuwi lek payu soalnya aku ngene ngaji ning Jember nek koperasi merah putih ki ning ngarep kuburan. Nah terus yang tuku apa? Ya kita doakan lah. Jadi jane karepe Pak Prabowo ki duwe tinggalan. Lah nggih. Koperasi merah putih kok ning umunan ning tuku apa? Awinane ngaji ning Bojonegoro ki ya ngono. Ya ning alas iki. Lha nek koperasi merah putih kok ning alas, ning tuku apa? Ngaji ning Tuban ya ngono, liwat dalan Uwalik lho Pak Lurah. Anu pundi? Kamulan. Ini liwat dalan cuwilik lho, mobil kule ora patek sedeng. Lho kok nek ning tengah sawah iki ya operasi merah putih ning tuku. Apa ya ngono. Menane ngaji ning Magelang yo enek sing pucuk gunung. Lho. Terus sopirku tak omongi, "Lah kuwi ning tuku." Tapi ya kita doakan lah, wong niat baik kok ngoten lho, nggih Bu nggih. Dadi awake dhewe ki lek iso urip ki duwe tinggalan, ngene lho. Ning kene urung enek musala, sampean bangun musala, kok musala jek urip, sampean sedo, sampean kaya wong urip, mergo musala ki dadi tinggalan sampean. Sampean urung enek TPQ, sampean bangun TPQ, kok sampean sedo, kok TPQ jek urip, sampean kaya wong urip, mergo TPQ ki dadi tinggalan sampean. Ngono lho Bu. Mula awake dhewe lek iso duwe lah pripun carane duwe tinggalan Pak Lukman? Berjuang. Urip ning donya ayo berjuang ben duwe tinggalan. Ning kene rong enek masjid sampean berjuang bangun masjid. Lah sampean kudu eling-eling berjuang niku sak mampune dieling-eling. Sampeyan nek mampu wakaf tanah, sampean wakaf tanah gawe masjid. Mampune wakaf tanah. Aku lek kon wakaf tanah ya ora mampu. Lah mampumu apa aku sing bangun bentuk fisike masjid? Ya sampean bangun. Wah, kula lek kon bangun sak moten ya ora kuat Pak Lukman. Lah mampumu semen 10 sak. Ya wis nyumbangun semen 10 sak. Kok masjid cek berdiri kokoh, sampean sedo sampean kaya wong urip mergo semenmu ki lho mancep ning kono senajan mek 10 sak. Wah, kula lek kon nyumbang ya ora duwe duit Pak Lukman. Lah iso apa? Kula sing masang boto teng masjid niku mawon kula tak sing nukang. Ya wis nukang. Wah, kula wong wedok Pak Lukman, lek kon nukang ya ora iso.
Kon numbang ya nak duwe. Lah terus iso apa yu anu mawon Pak Lukman? Bumbon, sayur mayur, terninggen kula mawon. Kula tak sing bagian masak nih tukang-tukang. Ya wis masakno ae pancen mampu masakne kok berjuang kuwi sak mam. Sampeyan arep bangun pos pesantren ndak mampu. Ya wis mampumu ki lho. Aku lek kon bangun pesantren kaya Gus Bahak, Gus Bahrus ketoke ndak mampu aku. Lah piye mampumu? Alah nek Gus Bahru karo Gus Bahak bangun aku tak titip semen. Ya wis titip semen ae. Selama pesantren itu berdiri kokoh, sampean kaya wong urip, Pak. Eling-eling berjuang sak mam. Mampu bangun TPQ banguno. Wah, kula lek kon bangun TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa mulang TPQ? Ya wis mulang wae, pancen mampumu mulang. Lek ora mampu aja mulang, kok malah bingung lecah TPQ. Kula lek kon mulang mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mampu kula niku gaji guru-guru TPQ. Ya wis gajian guru-guru TPQ. Berjuang niku sak mampu. Kula niku iso kula omong, Bu. Ya aku berjuang ngomong. Lha pancen icoku ki mau omong saiki, omong sesuk neh. Delek Pak Lurah ra mampu omong aja omong Pak Lurah. Aku lek kon ceramah kaya Pak Lukman ra mampu. Lah mampumu apa? Nyangoni Pak Lukman. Endi wong iki kok ngilangke. Lho lek ngono berjuang niku sak mampu. Ayo awake dhewe berjuang ben duwe ting. Mergo wong lek ditinggalan ketoke tok sedo ning hakikate JU urip. Mula pahlawan hari ini bahagia. Mula Sayyidina Ali dawuh la khurriyata illa biddin. Ora eneng aran merdeka kejaba nglakoni perintah agama. Makna murate sing makna jauh neh ora eneng nasakuri kemerdekaan kejaba kelawan nglakoni perintah agama. Pengumuman iki Agustusan sampeyan arep nasakuri kemerdekaan dawuh Sayyidina Ali kudu dengan bentuk melakukan perintah agama. Malam 17 melumpuk nang masjid musala, nyapo tahlilan, khatmil Quran, sedekahan, kabeh ganjarane dikekne para pahlawan. Karena apa? Bangsa ini iso merdeka iki tinggalane para pahlawan lho. Lah ketika kita melakukan kebaikan, pahlawan seneng, Pak. Banyak apa? Ya oleh kebaikan wong iki tinggalane para pahlawan kok. Mula nglakoni nasakuri kemerdekaan harus dengan ibadah. Ngotnya lah kok Agustusan lah kok nangis para pahlawan, Pak. Mergo tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta, barang sing dilakoni manusa nang donya iki diketok ning ngene wong-wong sing pun sedo, Pak. Pahlawan hari ini tahu apa yang dilakukan anak bangsa iki tahu, Pak. Fa in ra'au hasanan farihu, ketika para pahlawan melihat anak bangsa ini melakukan kebaikan. Yo Agustusan kok ngenekne pengajian, Agustusan nasakuri karo khatmil Quran. Farihu, para pahlawan bergembira karena kemerdekaan itu tinggalane para pahlawan, Pak. Jadi sing merjuangne Indonesia iki pahlawan. Pahlawan di Turki, turunan mriki. Duduk tuno, duduk turunan kono. Itu turunan kene sing merdekane. Kemerdekaan itu tinggalane para pahlawan, mula diarani pahlawan. Niku saka tembung pahlawan. Dalam kamus bahasa Indonesia, akhiran wan itu maknane oke. Hartawan oke, hartane. Wartawan oke, wartane. Jutawan oke, jutane. Karyawan oke, karyane. Taiwan oke. Ora jogok ning Taiwan. Lah pahlawan niku pahlawan wong sing akeh ganjaran. Karena setiap kebaikan yang dilakukan anak bangsa mereka ditransfer pahala.
Lho nggih, krana ini tinggalane para pahlawan, masyaallah. Mula nek nasakuri kemerdekaan dengan bentuk ibadah Bu nggih. Mula lek ditarik urunan tapi kangge Agustusan tapi arai kemaksiatan ya piye awake dhewe sak mampune to. Ya aja diwehi wong pancen kemaksiatan jenenge kuwi i'anah alal maksiyah kuwi jenenge nulungi kemaksiatan yo ndak boleh. Ngono lho. Mula sok ben Agustusan ngenekne gerak jalan monggo itu melatih kedisiplinan. Ngenekne balapan karung olahraga itu perintah ayo ngenekne panjat pinang ya. Pohon pinang maksudku. Monggo itu olahraga. Nyemia. Benek ning kamunan enek mia apa ya? Mia. Sapa sing muni kadung latihan kamu sapa kamu? Loh ini ya perlu tak sampai nih, kok gendengan gelem nampa kono ora gelem nampa kono timbang sok akhirat dituntut karo Allah. Ngene iki yo akeh digane ning YouTube ngono ki yo akeh sing komentar ya. Lah piye wong pancen iki tugas kula iso kula mek omong ae. Mia apa ya? Mia. Mia apa ya? Tanggah Mia. Ya. Winginane tak critakne, sok ning akhirat enek wong mlebu swarga, mergo nyapa enek eri ning dalan. Niku disingkrihne, akhire wong niku liwat penak. Dadi sok ning akhirat enek wong enek eri ning dalan disingkrihne, mergo iki ganggu wong liwat. Akhire disingkrihne, akhire wong liwat dadi penak. Itu diapresiasi karo Allah. Iso mlebu swarga. Mergo menakne wong liwat. Mula besok enek lurah mlebu neraka, mergo enekne karnaval ganggu wong liwat. Hati-hati. Hati-hati tenan. Aku winane ngaji ning Trenggalek pinggiran kutha iki lurahe mek menteleng ngono. Karo muni cangkemmu ngomong apa kowe. Lho iya ganggu wong liwat resiko lho, Pak. Hati-hati sampean ketoke seneng tapi ganggu wong liwat resiko lho. Nggih napa nggih? Mia apa ya? Mia. Golek mlebu neraka Mia. Rodok rawani to wisan. Deh, tenang. Mia apa ya? Nek sing batin, lek mboten miyok tapi ndelok, sami ugi, sami mawon, silit babi dientuk. Lho Pak Lupan ora tau ndelok karnaval blas mek nginceng. Sapa muni padha ae. Ya nek nginceng mripate sitok ya separo dosane. Kula ni estu mboten ati mirsani makin niwat ngarep kula gak tau ndelok. Mergo nyapa jane ya pengin tapi kadung diarani kiai ya. Ngene iki ya ngompet lho yo. Akhire ya wis kepepete lek pas liwat. Nate to liwat kene nek karnaval. Ngono kuwi terus lha piye ning dalan akhire ya tak sawang ngene. Wah, cocok ya aku ya ngono. Juh kere aja. Ayo duwe ting. Ngono lho, lah ampre duwe tinggalan ya berjuang. Pahlawan itu hebat karena duwe tinggalan. Merdeka ini wasilah lantaran perjuangan para pahlawan. Atas berkat rahmat Allah bangsa ini oleh merdeka. Tapi tetap karo Allah diwasilai karo perjuangan para pahlawan. Monggo mengisi kemerdekaan dengan bentuk ben pahlawan ki marem Pak. Mergo niki tinggalane para pahlawan. Nah ada satu tinggalan sing istimewa para bapak ibu. Dan ini insya Allah semua orang bisa pokok tenanan. Apa? Anak soleh. Awake dhewe iki lek iso ditinggalan anak soleh yuk. Sampeyan arep bangun masjid ra mampu, musala ndak mampu. Wis iki ya. Jadikanlah anak-anak kula karo panjenengan sholih sholihah. Mergo nyapa? Kanjeng Nabi ki dawuh amalul walid. Kebaikane anak iki dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Gitu. Sampeyan hari ini ngaji sing oleh ganjaran sampean tok. Wong tua sampean oleh ganjaran padha karo ganjaran sampean.
Lah nyapa? Lah sampean tinggalane wong tuwek kok. Sampeyan ki lek salat, ibu sampean pun sedo, oleh ganjarane salat kaya salat sampean tanpa mengurangi pahala sampean. Lah nyapa? Lah sampeyan ki lho tinggalane wong tuwek. Wis, mula ayo anake awake dhewe iki didadekne tinggalan sing sholih sholihah. Mergo lek anak apik, wong tuwek apik. Sampeyan ora iso salat lek wis mati, tapi lek anakmu ning donya salat, sampeyan oleh ganjarane salat kaya wong urip. Lho lak tenan to. Sampeyan ampun sedo ora iso maca Quran, tapi oleh ganjarane deres Quran. Lek anak sampeyan kok titipne nang pondok tengah bendina deres Quran. Iki lho, tinggalan anak soleh. Mula besok akeh wong iku tengah akhirat kaget ndak merasa punya kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Ning alam barzah ni petuk malaikat, "Yo dalem omahmu ndi galek." Galeke ndi kamulan. Lurahe sapa? Pak Ruri. Enek karnaval apa Oya? Oya. Yo dalem malaikat, ayo melu aku. Teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku teng pundi wis to ayo melu aku. Enak-enak ning alam barzah mlaku-mlaku. Lah kok wong niku roh tumpukan. Lajeng matur malaikat napa tumpukan niku? Ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten? Tekmu. Lho. Lah kula pun saged maca Quran ya malaikat. Ya aku ngerti, biyen kula belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lho tapi kalau kan diganjaran maca Quran, anakmu sing kok deleh ning pondok tengah, pendak bar salat gak toler nek deres Quran. Deres Qurane anakmu dadi deres Quranmu, mula ganjarane maca Quran pen. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gandane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang kamulan. Ya aku ngerti. Golek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Lha tapi kalau kan diganjarane sedekah bolak-balik anakmu, bolak-balik tinggalamu. Anakmu sing kok tinggal nang kamulan. Ya Allah beneh awakmu ninggal diselameti 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000 khol. Anakmu pendak Jumatan lebokne dhuwit nang kotak amal. Tinggalamu ahli sedekah. Karena kowe ndek anak ahli sedekah, mula sedekah ya anakmu dadi sedekahmu, mula ganjarane sedekah pen iki lho tinggalan anak. Mlaku malih roh tumpukan. Napa malaikat niku ganjaran? Ganjarane napa lho kok suwai men kaji. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula dereng kaji lho malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kalau kan ganjarane kaji tinggalamu anakmu sing ning kamulan beneh. Kok tinggali lemah cengkal 100, lah kok kowe mati diamanahne kaji. Barokah diamanahne kaji anakmu, mula ganjarane kaji pen. Ajeng cahaya begitu indah, malaikat napa niku ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Nek jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adik nguyuh mundak nyami aku iyo. Wong iki teko. Nyami wong iki teko. Lho tapi kalau kau diganjani sholat tahajud, anakmu tinggalamu sing kok titipne nang pondok kamulan. Ndak bengi gak tolerir tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane sholat tahajud pen. Iki lho tinggalan anak iki. Anak. Diomongi mek mendelik. Lajeng tiang niku matur lho malaikat sepanjang mata saya memandang kok kabeh ganjaran. Ngapunten dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek cik. Lho kok saged bolak-balik tinggalamu anakmu sing kok deleh nang pondok kamulan. Pendak bar salat nangis nang Allah, donga nang Allah, jaluk nang Allah, matur nang Allah. Allahumma ghfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula, panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Ya Allah, sayangi bapak ibu kula, kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit. Lah kok tangisane penjaluke tinggalamu anakmu, lah kok dikabulne Allah. Barokah anakmu yang terus memintakan ampun
karo Allah dosamu di ngapura. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho napa niku malaikat? Ya kae jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan, ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono tenono sampai besok dina kia. Yo tinggalan anak itu istimewa. Istimewa. Bahkan wonten kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak iki lek mlebu swarga mboten purun, Pak. Lah kok lingak-linguk dijawil karo malaikat, nyapa lingak-linguk ndang mlebu ana? Mboten. Lah nyapa? Bapak Ibu teng pundi? Ya Allah, iki lho tinggalan anak. Mula wonten kitab Ikhya diceritakne wonten lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh mandeg jegrek nduk. Akhirnya, hei, udkhulul jannah, hei, mlebu swarga, mboten. Hei, mlebu swarga, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga, kejaba kali bapak ibu kula. Malaikat langsung tegas, ora iso kowe ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapak ibumu ora soleh, ibumu ora salihah. Kok arep ngujak, kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak jujur, bapakmu ora jujur. Kowe iki lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Ora padha. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nyolong iwak. Sapa muni aku? Ora iso kowe, ora iso. Lah kok lari-lari niku lha kok pinter malaikat leres dawuh panjenengan. Bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah terus mereka protes. Malaikat kula iso mondok teng pondok tengah. Niku sing ngragati bapak ibu kula. Kula sekolah SD, SMP, SMA, kuliah teng pesantren, MI Sanawiyah Aliyah teng pesantren, TPQ Madin. Niku sing ngragati bapak ibu kula. Kula niki tinggalan istimewa bapak ibu kula malaikat. Kula niki mending pondok tengah sing biayani bapak ibu kula malaikat. Bapak ibu kelek nyambut damel budal peteng mulih peteng. Udan budal, bledek budal, adem budal, panas budal. Bapak ibu lek nyambut damel malaikat, sirah ditamel sikil, sikil ditamel sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Ya sikil dibekai sirah terus lek mlaku ki lho piye? Lho tenan to Bu bolak-balik tak aturne urip panjenengan iki lek diitung mek entek ge ngurusi anak kok ngene apa nggih? Nate kula aturi jenengan mek ge ngurusi anak. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to penjaluke anak gak kok turuti gelang kalung kok tukokne, motor kok tukokne, omah kok gawekne. Usaha kok siap nih nek ngomong nih anak. Lek perlu nyawa kok sing njaluk anak kok lung nih, pokok anak lo sing njaluk. Tangga kula winginane anake wedok mati nduk, anake wedok ki ninggal. Bapake seminggu nangis ndak meneng. Kula nglayat muni ngene, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Estu Pak Lukman cara nyawa kena dijolne tak ijolne nyawa kula ben kula sing mati pun anak kula. Sejak itu saya punya kesimpulan, tibane wong tuwek iki lek urusan anak, Nduk, nyawa ki dilungne, Nduk. Dah, tenan, Pak. Sampeyan iki lek anakmu lara, nek anak sampean lara, sampean wani kok ngijolne penyakit. Gusti lek penyakit ki lek pindah mon penyakit anak kula teng kula, pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Wani yo. Apa to urusan anak gak kok wehne? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang to? Samar ilang. Pret. Leh tenang. Lek ngomongne anak iki, iya nek sini kadung nangis ngomongne sendok. Iki lho kudu ngireng iki lho. Oh, adung ngene lho kok bar sendok. Nek salahmu serius. Lho ora lebu sampe nek yasinan mulih entuk Nagasari sitok didahar apa gawa wangsul. Kok wehne sapa? Sapa muni bapak kene?
Anak. Dolek ngomong nih anak, oh apa tuh gak kok wehne. Wong sering tak atur nih, urip sampean ini anak rung lahir wis repot kok. Duh, anak itu tinggalan istimewa. Mergo nyapa? Sampean tuh hebat, mergo uripe entek ke ngurusi anak. Sehingga sampean ini diakui karo Kanjeng Nabi ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Eling-eling anak-anakku. Ridhone Allah didelen nang ridhone wong tua, murkane Allah didelen nang murkane wong tua. Sehebat apapun sampean jadi anak lek wong tuamu gak lilo demi Allah, Allah melu gak lilo. Sampean jadi anak gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine wisan. Tapi wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo, mending gak duwe gelar Mas, mek duwe gelaran kloso, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan jadi pejabat, jadi lurah, camat, bupati, gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Kok wong tua gak lilo, Allah melu gak lilo. Ngapunten, kok saya merendahkan? Tidak, mending jadi tukang golek rosokan. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan jadi wong ahli ibadah, salatmu mesti jamaah dari Quran istiqamah. Ya, tok ngucap ireng susun 28. Tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah donya entek ge bangun TPQ madrasah diniyah pesantren. Ge santunan yatim piatu janda miskin ahli sedekah, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne bapak ibu cenil entek 2.500, gethuk entek 2.500 bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan pengen bukti anak-anakku, sampeyan anak pesantren. Panjenengan pernah diceritani karo Mbah Yi Bakhrul Munir. Apa? Kanjeng Nabi ki duwe murid, duwe sahabat jenenge Alqamah. Alqamah ki murite Kanjeng Nabi, hidupnya berjuang bersama Rasulullah. Sahabat meh tapi sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah, mergo ketika hidupnya tahu gelakne ibuke. Kuwi murite Kanjeng Nabi, Mas. Ki awake dhewe murite Kanjeng Dimas Taat Pribadi. Duk, tak peseni. Sok lek rabi, aja golek gantenge, golek olilane wong tuwek. Tenan, kowe ndek pacar ganteng kok kaya apa lek wong tuwek gak lilo. Mandek, Duk. Kowe ndek pacar jenenge Solikin. Awakmu karo Solikin janji sehidup semati, tapi bapak ibumu gak lilo. Aja kok terus nih, Duk. Kok bapak ibumu lilo karo Solekan, milih Solekan, Duk. Iya no, kowe rabi karo Solikin wong tuwek gak lilo, gak barokah uripe. Kowe karo Solekan gak demen tapi wong tuamu lilo, Allah melu lilo, barokah milih Solekan. Mami anu lho Pak Lukman, Solekan kali Solikin ini ganteng Solikin. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Duk, Solekan ya Duk ya. Solekan. Lho tenang. Rabi ki manut wong tuwek aja wong tuwek dianggap cagak. Lah wong tuwek sampean ki 3. Siji bapak ibu sampean sing lahir nih, nomor 2 sing mulang. Geling-geling, kiai sampean itu juga orang tua. Lek iso wong tua sing lahir nih lilo, guru-guru panjenengan lilo. Aku biyen arep rabi mek sitok, Nduk. Aku pokok dililani Gus Malik, guruku putrane Seksan. Saya melangkah, Yai kula kagungan piantun putri ngeten iki. Pripun Yai? Lukman diterus nih, insyaallah barokah. Kula wis ndruwedeg. Nek kadung demen nak. Nek Yai ini ndak oleh ya ndak wani. Ya alhamdulillah oleh. Belong jangan, Bang. Iya. Nduk. Solikin apa Solekan? Solekan ya. Solekan. Dia tenang. Lho mergo wong tua sampean iki pancen uripe mek entek ge ngurusi sampean. Sampean anak rung lahir wis repot kok. Lho mosok ora kelingan yu. Rabi entuk 3 wulan il. Mangan apa-apa, mambu apa-apa balik il. Dilek dulu. Kelingan apa ora? Heeh, sampe awake kurun tek ya. Kan anakmu rung lahir ke. Urung wujud awakmu wis repot. Hari karo sing lanang terning gini bidan diperiksa untuk 10 menit sing lanang celuk Mas mriki. Enten apa Bu Bidan selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Mas
tolong jaga kandungannya, makan makanan bervitamin. Mas, bojone aja digetaki ya Mas. Mulai kok getaki susah lek satu mesti bayi sing dikandung. Karo anu ya Mas, tiap bulan tenorene tak kontrole kandungane. Ya Allah. Ning kandungan saulan niki lho, anak calon anak wis bapake di ultimatum bidan. Mulih takoni ibuke, "Nduk, sidane lara apa?" "Anu, Bu. Kula meteng saulan." "Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem bintang jenjem, Nduk. Mulai saya aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bayi sing dikandung. Karo bojomu, Nduk, omong ngono tenan. Aja gampang mateni kewan. Aku enggak kepengin putuku lahir cacat ya, Nduk. Karo omongono bojomu, Nduk, mulai sesuk kon leren lek kerja ning jagal potong ayam ya, Nduk. Mulai sesuk kon bakul cilok ae ya, Nduk. Aku kuwatir lek bojomu montang-montang daging kok putuku lahir cacat. Bakul cilok, Nduk, bakul cilok, Nduk. Nduk koyo ngono iki. Karo iki pesene wong kamulan, Nduk, gondelono tenan selama kowe meteng, aja pisan-pisan nglangkai alu ngadeg ya, Nduk. Ya apa rayu? Kudu gila awakmu nek ngembilani anak. Saulan dadi 2 wulan, 3 wulan, piye tambah repote. Bojomu celuk karo bapake sampean, "Le, dalem iki bojomu meteng 3 wulan." Dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilokane rezekine patine. Kono mumpung durung ditulis. Kono sedekah anu blonjo ning pasar Kamulan. Disedekoi, sedekah ki tolak balak. Iki lek ning Kamulan jenenge telonan. Kono ndang sedekah ben nasibe rezekine sembarange ditulis apik. Kono iki jenenge telonan. Kowe kudu ngetri lho, Le. Kamulan karo Blitar ki telonan beda. Lek ning Kamulan Le dieling-eling, telonan ki paling titik undangane wong 400. Ya Allah yo, bojomu ki mek mripate ketip ya Allah, bakul cilok amen numplek ae. Kok nyelameti undangane 400 ya Allah. Akhirnya nyedeki sing wedok, "Dik kon slametan lho, Dik, undangane 400." Lah pripun Mas, lah piye to, Dik? Bakul cilok ngene iki wingi adol ning pondok cah-cah padha njukuk tak minta bayar. Lah terus pripun Mas, piye lek gelangmu ae didol, adol gelang belani sama cak doktrin ben cinta dengan kedua orang tua. Lho tenan, mergo sampean ki tinggalane wong tua. Akhirnya tenan adol gelang telonan, mari ngoten leren ngurusi anak. Lha kok wetenge tambah gede lho bobot 7 sasi, celuk neh sampean karo maratuwa. "Le iki bojomu meteng 7 sasi." Wong wedok lek meteng 7 sasi sirahe sing ning dhuwur malik mengisor. Malik iki krama inggile tingkep. Mula syukurana ben panggane ngisor lek babaran ben lancar iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho, Le, Kamulan karo Blitar ki beda. Ning Kamulan ki paling titik tingkepan undangane wong 750. Yuh, bojomu ki yo mek ketip. Akhirnya nyedeki sing wedok, "Dik kon slametan lho, Dik, undangane 7 nyeket." "Lah piye Mas? Lah piye aku rene apa-apa." "Lah pripun piye lek kalungmu ae didol?" Adol kalung belani. Akhirnya wetenge tambah gede lho kok bobot 9 sasi. Ya Allah, krasa lek arep babaran, Bu, panjenengan pengalaman. Wong babaran itu mempertaruhkan jiwa dan raga. Wong babaran ki ya enek sing bejo-bejan. Enek sing apa ki jenenge ngeden tok ngono ki metu ya enek. Ngono ki metu ya enek. Ngono sing pas angel wis bolak-balik. Ngono ki metu ndase tok mlebu neh. Ibuke muni terus. Metu ndase mlebu neh. Terus tok. Oh, akhirnya celuk nih dukun bayi dipluruti gak metu, celuk nih bidan disuntik perangsang gak metu. Akhirnya bidani angkat tangan. Jenengan betul teng Trenggalek teng dokter spesialis kandungan mawon. Digo melayu nang Trenggalek diperiksa 10 menit sing lanang diceluk, "Mas mriki." Enten apa dokter? "Ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar." Nek gak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayi ini. Dengan gagahnya nduk bapakmu langsung muni, "Dokter, pinten biayane?" Dokter langsung muni 10 juta. Bapakmu gak maca bismillah langsung tanda tangan erek. Nyapa? Belani akhirnya bapakmu mulih nang Kamulan koyok wong ketara angin ngene nduk. Nak nuwe apa-apa mlowembung. Alah belani anak sampai ketara angin.
Omah takoni maratuane sidane bojomu piye le? Kedah dioperasi, Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Lah ya piye? Lah nggih niku lho, Pak. Lah nggih niku biayane. Pira le 10 juta lho, Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Sampe lah nek nuwe Lah terus piye le? Ngapunten Pak, kepareng matur nyuwun duka. Pripun kula lek ngampil sertifikat tanahe? Maratuane mendri. Lah nyapa? Kula damel ngampil BRI menyuk men wae anak nyilih sertifikat. Gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, "Bro, aku krungu jere awakmu arep adol sapi." Heeh, tak utangi, Bro, gak masalah. Piro? Iki dinyang 10 aku njaluk 11 wis utangan padha 11 juta. Melayu nang Blitar utang sapine koncone 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta, ndak masalah. Belani Melayu nang Trenggalek nggo dhuwit 10 juta, diwehni dokter, anake karo bayike digawa pulang nang Kamulan. Alhamdulillah, aku dadi bapak. Tersenyum mlebu omah, urung lungguh celuk karo maratuane, "Le brokoane." Kowe nduk bapak ibumu biyen ngono kuwi. Mari brokoan sepasaran setahunan terus gak leren ngurusi sampean akhirnya sekolah TK. Peh tambah mumet wong tuwek. Mergo sekolah iki paling larang TK, lah nyapa lah mboke melu sekolah kok. Ora nyekolahne wong sitok wong loro, anake lah sangu 5.000 gelem kono njaluk 50.000. Lah nyapa lah ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Anake tukokne pedah mini gelem kono njaluk vario. Aku gelem ya ngeterne anakmu kok tukokne vario. Anake seragame loro cukup kono 7 kok. Lah nyapa lah ngeterne anake karo tampil kok. Akhirnya TK, SD, SMP, SMA, akhirnya kuliah. 4 tahun sama neragati anak kuliah karo nang pesantren sing adol sawah, adol mobil, adol motor. 4 tahun mari wisuda sampe ditelepon, "Bu, sama Nduk, tindak Malang kula badhe diwisuda. Ibu damel ageman saya, ayah damel ageman saya. Budal sama nang Malang nggih klambi apik. Teko Malang diapakne karo anakmu, ya Allah, mek dijak foto. Ya dire wong adol sawah mek dijak foto. Mula aja nggumun nek ning Kamulan enek wong macul gawe kaos SMA 1 durenan. Lah mukangelan kragati anak mek dicoli kaos." Ngono ki trimo mbelani. Lho iki tenanan iki, Pak. Akeh kok wong kene iki sing nglempir karo apa? Nglempir karo nggih kaos SMP 1 durenan bareng iki. Lho, gak masalah mbelani anak. Kuliah 4 tahun mari. Lah kok mulih gawa pacar to. Sapa Nduk kuwi? Ya iki ya pacarku. Lho. Cah ndi Blitar? Sapa jenenge? Lukman. Dan nyapa mbok jarene? Nikahkan kami berdua, jangan pisahkan kami berdua. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Akhirnya dinikahne, ya Allah, dipilih nih terop sing apik, dekor sing apik, undangane okeh, masyayikh pondok tengah diundang kabeh. Mari kabeh nih anak leren dereng cik melu mikir nih penggaweane anak. Nek bapake sawah ombo kon ngopeni toko ni gede gawe nih toko, lek bapake pegawe kon dadi pegawe. Mari di penggawean leren dereng cik melu mikir nih gawe omah anak. Bapak ibu mau bolak-balik, nak ono lemah didol ta yuk nyapa alah arep gek encok-encok enduk iki. Arep kok deleh Kamulan to, heeh. Lah bisanmu Blitar bagian gekne omah sampean lemahe ora. Lah Blitar bagian apa? Ndongakne. Penak. Mari gawe omah leren, bapak ibu umur 25 waya leren kok bleki putu, Nduk. Jadikanlah anak-anak kita soleh-solehah karena ini tinggalane kula kalih panjenengan. Bu, mula ketika anak panjenengan masuk surga, malaikat ndak punya alasan. Akhir matur teng Allah Gusti yang lari-lari saking Kamulan badhe dipinarake swarga mboten burun. Lah nyapa? Nyuwun kalih bapak ibuke. Ya monggo lek bapak ibuke buka padha sampun Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuanya. Allah dawuh, cacah kae lek ra kangelan wong tuane wis ora tutuk kok ning pondok. Wis kon mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Nah, akhirnya bocah-bocah diceluk, Rene.
Pripun malaikat beres urusane. Rene enten malaikat piro nomor HP ini bapakmu piro? Lho sok ki nek HP yo nek HP lek goleki piye? Wong sak alam dunya kumpul kok ning kono. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Kamulan no. Akhire sok enek HP ning kono bro, rasa bingung awakmu. Iso petok sampean karo Mbah Syekh Mahmud. Iso, pokok duwe HP iso. Akhirnya dikei nomor HP. Niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp. Kang To, dinteni anakmu nilawangi swarga lho. Kang To langsung bales, oke. Ibu di WhatsApp, Yutun, dinteni anakmu nilawangi swarga lho. Yutun langsung bales, yes, tarik saya semongko. Mari bales WA ni malaikat, lho kok bapak ibu WA malaikat. Malaikat ngapunten nyuwun tulung di Sherlock. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, manut Sherlock kanan kiri. Akhirnya ketemu anaknya di depan pintu surga. Tangan tengene anak nyekel, tangan tengene bapake, tangan kiwani anak nyekel, tangan tengene bundane. Akhirnya juru biawel jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku anak-anak kula karo panjenengan soli. Kalau kita mampu meninggalkan bangunan tinggalan fisik monggo. Tapi minimal anak-anak kita jadi tinggalan istimewa. Karena apa? Ketika anak masuk surga, batek bapak ibu. Lah lek pengen dia anak salih, ya kadang kula mek sederhana, lek pengen dia anak apik iki siji jenengno sing apik. Ngono lho. Kanjeng Nabi iki dijenengi Muhammad. Kuwi harapane ayyuhmada fis sama'i wal ard. Baik iki ngoten. Aku kepengin sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Ngono lho. Jadi lek jenenge anak iki koyo Kanjeng Nabi, akhirnya Kanjeng Nabi dipuji di langit, dipuji di itu salah satu barokah nama. Mula penting koyo sampean iki lho dodol bakso, kok jenenge bakso barokah. Nggih. Niku harapane lek dodol bakso ben wani hakmu dodol bakso jeleput. Ya ora wani. Toko jamu mugi jodoh sae. Toko jamu mugi nemen ya ora payu. Apotek sumber waras deh. Jajal sampean ki apotek ngene. Apotek sumber penyakit. Mula ning Malang nek rumah sakit jenenge Rumah Sakit Ben Mari. Yo teng Kendal Payak Malang. Niku harapane yo sing lara ben mari berobat rono. Lah apa sampean gawe ning Kamulan Rumah Sakit Ben Mati. Nah jenenge anak ngoten niku sing enek harapane kaya Kanjeng Nabi. Apa kudu bahasa Arab? Lho lek iso bahasa Arab sae karena bahasa Rasulullah, bahasa ahli surga, bahasa Al-Qur'an. Tapi lek gak iso Jawa ae. Krana Arab ya elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony, komplite Sae Tony. Dadi pendak kancane dhek teko kancane mluwayu, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Bahasa apa Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus Mat ki artine dawa, Yadi kuwi tangan. Jadi maknane ngentitan. Kowe ndek anak wedok kok apik men celukane 00 gitu. Oh kae binti Khunai 0. Artine apa mbuh? Akhire didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Khunai 0 ki tasghir saking khinzirun, maknane celeng cilik. Jadi anak wedoke celeng ojo sakne. Wis lek gak iso Arab Jawa ae, anakmu pira yu 4, lanang apa wedok lanang kabeh. Wih, barepe sapa lho? Slamet nomor 2, untung nomor 3 trimo ragile bejo. Slamet untung trimo sae bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan monggo. Lek Jawa campur Arab, penting maknane apik. Anakmu sapa yu jenenge? Manuto Muhammad. Celukane Tok. Lho apik to? Lho Manuto Muhammad apik apa mboten? Sing elek-elek Manuto Mak Lampir. Lha kuwi elek. Slamet daro ini lho, slamet basa Jawa, daro ini basa Arab. Slamet donya, slamet aja berdasarkan sejarah. Kathah saiki berdasarkan sejarah. Ndak kathah ta. Krana ibuke nalikane mau weteng iki karo jajan suweneng, akhire anake lahir lanang dijenengi Jansen, artine karo jajan ruwet ngene.
Enek bapak iki supir tukang kirim mendok ning Jakarta. Ditinggal kirim mendok anake lahir. Ditelepon, "Ya, aku babaran." "Alhamdulillah lanang wedok lanang." "Ya, sampean wangsule kapan?" "Wah, kurang setengah wulan kas. Ge iki karo Bu Bidan kondang jenengne lho ya. Sampean jenengne halah wis tak manut." "Emoh sampean bapake kok. Selak digawene akte." "Wis to jenengno Dik, emoh ya sampean anake." "Lah jenenge sapa manut?" "Anu jenengno Rendi lho." "Artine apa ya?" "Leren ning endi-endi." Mergo bapake meteng sangang sasi kira krasa. Lah kok ning ngarep TV babaran. Lah kok wedok, lho dijenenge Novi, artine nonton. Iki ngapunten Mbak Novi, ngapunten. Iki Mbak Novi teko mau ya? Teko? Ngapunten Mbak Novi. Wes lek pengen di anak apik siji dijenenge sing apik, nomor loro diwulang ilmu sing apik, taruh pesantren. Pak, sama nek pengen duwe anak hebat, duwe tinggalan hebat, delen pesantren. Loh, zaman wis kaya ngene lho yu, 10 pelajar putri, 6 itu sudah hilang keperawanan ini. Jenengan nek tindak teng kutha gedhe nek cah 10 mulai sekolah, niku sing 6 ora perawan, sing 4 cek perawan. Iki lho saiki kaya ngene. Wah, zaman iki sak wis kaya ngene. Lah mula anak-anak panjenengan lek iso ditaruh pesantren, anak iki lek mondok minimal oleh 3, siji salate terjaga. Wis sampean setiap dene kene, sampean rasa mikiri salat. Anak ora apa iki jenenge anak ora kok pondokne bae mek perkara salate pelayon awakmu. Tapi lek anakmu kok titipne pesantren, sampean tenang. Ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang, lek perunang luar negeri tenang. Tapi lek anake gak ning pondok perkara salat pelayon. Mula anak lek iso diseleh pondok, mergo nyapa siji salate terjaga. Nomor loro anak iki lek ning pondok apa kluyurane terkendali, Pak. Zaman wis kaya ngene, Pak. Kula iki tiap malam niku pendak malam Ahad iki kaya rata-rata ngaji luar kota. Begitu masuk kota-kota, masyaallah. Bocah nom-nom breng-brengan Pak Cik usia SMP SMA. Goncengan 3, goncengan 4 ngapunten gelut nang dalan, mabuk nang dalan. Iki anake sapa? Anake wong-wong sing ra gelem mondokne. Anak sampe nek mondok ora kluyuran mergo ning pondok gak oleh nggawa motor. Wis ning omah ra mondok dicekeli motor, cekeli wis. Jane HP iki gak elek kok. Aku lek nek wong muni HP iki setan gepeng ya ora cocok aku. HP iki jane apik kok, Pak. Lho saiki lho ning kamulan nek wong mati ra koyo mbiyen nek wong mati mlayu rono. Saiki sing mlayu. Lha tenan, Pak. Sampeyan ra ketemu dulur 30 tahun iso nyambung neh lewat. Sampeyan duwe anak mondok adoh nang luar negeri, bendina iso ketemu anake lewat. Kayak ngene kok elek. Saiki wong kamulan arep gawe jajan apa tuku buku resep. Buka iki lho. Kok ketik Google bagaimana cara mengolah ketela pohon. Celek muncul nomor 1 jemblem. Gethuk. Lho kayak ngene iki HP iki, kayak ngene kok elek. Lho tenan, bahkan HP iki tenan, Pak. Ngapunten, koyo apal Quran. HP iki apal Quran. HP iki apal Quran. Saiki ketiken ayat, ngene teman nulis ayat kutiba alaikumusiyam. Langsung diterus nih karo HP, Pak. Sak artine, sak asbabun nuzule, sak kesimpulane. Jan apal Quran iki. Gila apal Quran. Wis to ngetika apa ayat Quran, kula diterusne karo HP. Apal ribuan hadis niki, Pak. Sampeyan ngetik saiki umpamane dawuhe Kanjeng Nabi, thalabul ilmi saatan titik-titik diterusne karo HP. Bahkan iki HP kula karo anak kula iki dikai kamus bahasa Arab. Ngapunten kula iki lek maos kitab, sakniki gak koyo mbiyen buka Al-Munawwir, Gus. Sakniki cukup buka HP niki ketemu wisan. Wis kosakata model apa sing cara apa niki jenenge iklale angel ketemu Pak niki niki. Masyaallah. Wah, HP iki tibane pinter tenan. Sampeyan takon apa lek dia bagaimana hukumnya akekah anak laki dengan kambing 1? Lek dijawab. Lho, HP iki apik lho yu. Lah kula sakniki lek ngaji iki ora tau mara wong iki. Iki lho. Kula nembe king Makassar, kula nembe king Batam. Lho nggih, ora mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten? Kula lurah Kamulan. Enten apa Mbak Lurah? Nyuwun ngaos saged Yai saged. Kula sowan apa mboten ra usah, sowan malah nggekne teh aku ngono. Paling rene ya nggo gula, aku ya ngono.
Lha kula sowan rene iki rumah sang Pak Lurah iki lho WA teko kene iki lho, HP iki lho. Kaya ngene kok elek iki lho. HP iki apik. Ning sayang HP dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki kok ketik ya uu muncul ya uu. Oh. Niki kok ketik ho hi he. Loh, mula anak-anak kula panjenengan perlu mondok, golek mondok karo Gus Bahak karo Mbah Ye Bakhrul Munir ditata akidahe. Lek wis ditata akidahe golek nyekel HP iso milah iso milih. Bu, lek anak sampean mondok mulih njaluk HP pesenku sitok tukokno. Insyaallah iso milah iso milih ya. Tapi kudu lho, tenan. Jadi anak lek ning pondok kluyurane terkendali. Sing penting nomor 3 ki lho, Pak. Anak lek ning pondok oleh barokah dongane ning donya ki wong paling hebat ki kiai, Pak. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing wedi karo Allah ki mek ulama. Kula kadang mikir aku ki cara gak oleh dongane kiai wis gak iso koyo ngeten iki, Pak. Kula nuwun sewu kitab sitoke gak duwe biyen nih khatam mondok ning Jampes. Kula kadang sama ya Allah kok iso sampe koyo ngene. Iku mergo oleh barokah dongane kiai. Kula nembe ngaji ning Kebumen, duwe kanca ki teng Magelang, kula dipaksa kon mampir. Biyen teng pondok Jampes iki gak tek tenanan, setahun nang mriko. Lah kok teko kono ki bangun omah, ya Allah apike, entek sak miliar iki rong mari, Pak. Sandinge ki masjid gak wedi, iki piye ceritane awakmu kok koyo ngene iki? Biyen rumah saku ning pondok Jampes ra tenanan kok koyo ngene saiki. Lah iya Kang Lukman, pengen roh apa sing nyebabne iki? Apa Kang Lukman? Oleh barokah dongane kiai. Wis salah anak jenengan, iki donga sing paling ampuh bapak ibuke. Awake dhewe kadang ra kober ndongakne anak, tapi Gus Bakhrul Munir, Gus Bahak insyaallah tengah tiap malam menangis meminta kepada Allah agar anak-anak yang dididik teng pondok pesantren dadi anak sing saleh. Ayo mon dijenengne sing apik di pondokne. Sing abot iki nomor 3 yo lek pengen di anak apik. Apa dicontoni sing apik iki lho sing abot ning ngene iki. Anake ora usah dikongkon salat, pokok bapak ibu salat anake ya. Anak lek ra mondok 24 jam ning omah, sing 7 jam dige turu, sing 17 jam dige nyawang bapak ibuke. Anak ora usah kon salat, pokok bapak ibu salat. Anak-anak yang tidak salat iki mergo nyawang awake dhewe ra salat lho yo. Sampeyan di anak cilik ya, ngadeg ngene. Plak anakmu lak melu ngadeg, mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Plak muni, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Allahu Akbar, anakmu lak melu. Wow. Sampeyan maca Fatihah iki anakmu lak melu mbab. Sampeyan rukuk sujud salam melu. Anak-anak yang tidak salat iki mergo bapak ibuke ya ora. Anak rasa kongkon nutup aurat. Pokok bapak ibu nutup aurat, insyaallah anak-anak ya nutup aurat. Anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo nyawang bapak ibu ora tau nutup aurat iki. Oh, auratnya ditutup. Sampeyan iki lek ora nutup aurat ngapunten nggiring anak mlebu nerakane Allah. Wong tuwek lek ora salat giring anak-anake nuju nerakane Allah. Nek saiki ruwet anake ditenang TP iki kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan. Malah ge celana SMS silite metu sithik kok. Anak sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. La ilaha illallah. Lho anak iki kudungan diterne sekolah. Lha kok ibuke malah rambutnya dirembonding, disemir. La ilaha illallah. Kaose ketat, celanane ketat. Numpak sekupi rodok degek, anake seleh ngarep. Akhirnya kaose munggah, celanane mudhun. Katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontohne anak ki lho apa? Oh, mula tak peseni, sampean melu kegiatan apa melu. Tapi sadurunge melu menengo suwine 5 menit aku lek melu ngono ki disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu. Mula wau tak peseni ngapunten aja lara ati sampean. Lek enek karnaval joget aja melu disawang anak ora pantes. Lha kok malah ibuke melu karnaval. Ho. Akhirnya ning Blitar iki ibuke doa lho anake ning mburi ngetone ibu apa kok ibu. Hari ini mesakne Gus Bahru ki lho, mesakne Gus Bahak lho. Kangelan didik anak-anak kula karo panjenengan. Sementara kita jadi orang tua ki gak pernah memberi contoh yang baik. Anca miyak disawang anak ora
Kadang kita itu egois kok. Wis ora mikir anake, ora mikir ya Allah. Wis nggih kaos ketat dulan. Sapa to mengking senam, wong senam ki olahraga, tapi golek tempat tertutup ta lah. Wis senam nang prapatan, la ilaha illallah. Kaose ketat, celanane ketat. Budal ki didudeng karo anake, Bu, odokmu ketok lho. Odokmu lho, kodokmu lho, Bu. Tak pengen di anak apik, bapak ibuke kudu aja pisan-pisan ngongkon anak adus lek jenengan dereng siram gak dadi. Le siram ibu rong siram. Tak tua genten niku. Ora iso. Mula nyapa to bocah-bocah biyen sing diwedeni bapake. Krana bapak biyen tu istimewa, ora mek pidato tapi sering ngowehi contoh, Pak. Awake dhewe saiki kakean pidato gak pinter ngowehi. Pidato gak penting, sing penting contoh. Bocah mbiyen ditanono tahun 80-an, masa kecil kula. Wih paling diwedeni bapake. Enek bocah kok, ngaji. Lho, randang budal, tak omongni bapakmu kapok. Wedi, mergo bapake sregep ngaji. Lho gelut, terusno. Tak omongni bapakmu wedi, mergo bapake gak tau gelut. Salat. Randang salat, tak omongni wedi. Kalimat tak omongni bapakmu ki digdaya, mergo bapak biyen kena dicontoh. Mudun, lho nyolong jambu, mudun, ora mudun tak omongni bapakmu, mudun. Wedi mergo bapake gak tau nyolong. Bapak saiki wedi. Nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Lah kok malah muni. Omongno, lha kuwi to bapak ning dhuwur nggo kresek ki malah. Wonge teko. Jenengan iki lek padha karo kula Pak Bu, lek anak sampean gak kena dicontoh wis titipno nang pesantren. Ben niru kiai niru ulama. Bojoku tak omongi, "Dik, nek anakmu kok keloni ora dadi saleh-salehah." Lah nyapa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Ayo dililakne, ayo dibudalne nang pondok. Akhirnya anak kula terne teng pondok An-Nur 20 Lawang. Ya Allah, begitu teng pondok mahabbah karo ulama, mahabbah karo kiai muncul, Pak. Anak sampean kok wis demen karo kiai. Ini pertanda anak-anak panjenengan akan nanti yo kok mulih iki. Oh, bibis. Mau diomongi kon nggih pempes ya ora gelem. Nah anak sampean wis demen karo Syekh Mahmud. Anak panjenengan seneng karo Gus Bak, seneng karo Gus Bak, seneng karo Mbah Yai Bilal, seneng karo ulama. Muncul anak-anak yang solih solihah. Krana ulama ki pewarise Kanjeng. Lek anak jenengan wis seneng karo warisane Kanjeng Nabi akan muncul anak-anak yang soleh solehah. Lho lek ngono kesimpulannya pengen di anak apik, siji dijenengi sing apik, loro di pondok. Ayo mon. Karena awake dhewe bakal mati, lah wong mati ki sing penting siji duwe tinggalan. Pripun Pak Lurah? Pun bengi. Tangane dereng. Dalem? Kangen. Lho, oh ngoten. Lha maksudnya diterusnya apa ki? Oh terus. Tunggal jam malih. Terus tambahi piro golek tambahi sak jam. Pun dalu niki dalu nggih. Bu, wong mati ki siji butuh duwe sing nomor loro. Lambe gedhe man. Sing nomor loro butuh duwe amal solih. Mumpung durung mati ayo nglumpukne amal solih. Kalau tak takon, sampai teng kamulan niki lek tuku sego ngangge duit apa ngangge salat? Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa salat? Tuku sepeda motor ngangge duit apa poso? Duit. Ning donya ki ngibadah ra payu, sing payu mula menungso arep ning donya repot ibadah apa repot golek duit? Repot golek duit mergo ning donya sing payu. Sampai Pak Lukman Komblitar ini ke rumah samu golek apa? Sama neling-eling, wong ki lek ning donya sing payu duit, sok lek wis awake dhewe mati, pengumuman duit ki gak payu. Sing payu amal ibadah. Uang ning alam kubur peteng ning donya duwe duit triliunan, gak iso Pak dikenuku dop 2,5 gak iso.
Mergo nyapa? Sing iso madangi ning alam kubur jenenge salat jamaah. Lho, lek wis mati. Wonge teko neh. Wis dalu guyu. Lu gue ngarep nguyuan. Muga-muga panjang umur barokah yu. Gelange gowedi ya. Batin kula lek mlaku ngene ae. Ketokne gelang yo. Yo aku wedok wis ngono kuwi. Iki jam pira ta? Ngene jam pira ta iki? Lah sing takoni kalunge gedhi, mbuh sumuk aku. Ya. Lek wis awake dhewe mati, duit ki gak payu. Lho, regane swarga, regane omah nang swarga. Sampeyan iso duwe omah nang swarga ki ora karo duit. Tapi karo ibadah. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra alau arbauna baban. Sapa wonge gelem teko nang majelis pengajian, karo Allah dibangunne omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah nang swarga ki duduk duit tapi ngaji. Quran iki lek ning donya mungkin ndak payu, tapi lek wis ning akhirat. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quran akan menjadi penolongmu ketika nang dina kiamat. Sing iso nulungi nang dina kiamat ki duduk duit, tapi deres Quran. Awake dhewe lek ngono bakal mati, pesta pasti berakhir. Ayo nyiapne ngamal. Mergo lek wis mati duit gak payu, sing payu ketika manusia mati ditutne perkara telu. Siji bandane, keluargane ngamale. Isnani yarji'ani sing loro balik. Keluargane balik, montore balik, klosone balik, putune ponakane bojone sing janji sehidup semati ya. Piye Mbak Mia apa ya? Oh ya. Sing ora balik kuwi ndres Qur'ane, sing ora balik ki sedekahe, sing ora balik ki jamaahe. Jadi amal sing setia ndampingi kula niku jenenge ibadah. Lah awake dhewe iku urip ning donya repot karo barang sing arep ditinggal, gak tau repot karo barang sing arep digawa. Sing arep digawa ngibadahe kuwi lho yo. Mula ketika Sayyidina Ali nate bengok nang ngarep kuburan. Muni ngene, wahai penghuni kuburan, sampean gak pengen roh ceritani keluargamu nang Blitar Trenggalek. Tak ceritani sawah muntek, toko muntek, donya muntek, mobil muntek. Anakmu sing nomor 1 karo nomor 5 gak akor perkara royokan warisan. Tak ceritani. Jabatamu urung 7 dinamu wis digedeni kancamu. Sing kok belani sampai rang ibadah saiki wis digendani kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Blitar. Andaikan orang yang di alam kubur bisa menjawab dawuh Sayyidina Ali, dia akan menjawab, nggih Sayyidina Ali, tibane sing kula beto ibadah kula, sing kula beto amalku. Mumpung durung mati, ayo nyiapne amal. Karena apa? Ketika mati sing panggah ngetutne awake dhewe duduk bandane, duduk keluargane, tapi amal. Wis lek ngono wong mati siji butuh tinggalan, nomor 2 butuh amal ibadah, terakhir butuh apa? Doa. Wis balik neh, ayo kita siapkan anak-anak kita, generasi kita sing solih-solihah sehingga kita mati nanti didoakan oleh anak. Lho ndongakne anak niku apa? Dungane wong ning donya ki hebat lho. Sampai kula kagungan kitab namine Ar-Ruh nate kula critakne jenengan mungkin. Teng kitab Ar-Ruh ni karyane Ibnu Qayyim. Niku didhawuhi ngeten waqad yang qati'u anhul azab bi du'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sabihajin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane ketika ning donya didongakne.
Au sedekatin utawa kok slameti. Au istighfarin utawa kok jaluk ning ngapura. Au sabihatin utawa lek durung kaji amanahno kaji. Au qiraatin utawa kok wacane ayat Quran, kok wacane zikir sing ganjarane dikirim ning gene sing wis ning alam barzah. Kuwi marakne sing ning kono iso dilereni siksane. Lah didongakne disedekoi, dijaluk ning ngapura diwacane ayat Quran, diwacane zikir ki lek ning kamulan jenenge tahlil. Wis lek ngono wong sing wis mati ki butuh ditahlil. Teng mriki tahlilan didongakne nggih. Ning kene tahlilan enek matnyange apa ora? Enek matnyange apa ora? Lah kuwi ausodakotin. Dijaluk ning ngapura nggih, diwacane ayat Quran nggih, diwacane zikir nggih. Lah lek ngono awake dhewe lek wis mati butuh nyiapne generasi sing gelem ndongakne awake dhewe. Mergo dawuh Kanjeng Nabi wong iki lek wis mati kaya kedelep ning tengah segara. Aku tak takon, lek enek wong kedelep ning tengah segara. Terus bengok-bengok tulung, terus sampean duwe perkara loro, siji pajero, loro ban. Kira-kira sing kedelep ditakoni, "Kowe milih pajero apa ban?" Milih napa? Tahlilan itu sederhana tapi mampu menembus relung-relung wonten alam barzah. Mula didongakne. Bahkan wonten kitab namanya An-Nawadir. Niku diceritakne karyane Syihabuddin Al-Qalyubi. Enek mbok rondo niku wedok. Enek rondo wedok duwe anak yatim umur 6 tahun. Anake diterne nang pondok, teko pondok karo kiyaine diwulang kon ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Ayo derekne Pak Yai. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah kene rokne langsung Allah nimbali malaikat dalem kono ning alam barzah. Enten apa Gusti? Wong sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapak ibu cah sing ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim. Loh, enten apa Gusti? Bahasa redaksi bebas e kula terjemahane. Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anak iki ngarani aku lek aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ngarani Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Allah gak penak lek arep nyiksa bapake. Iki lho kalimah bismillahirrahmanirrahim koyo ngene ampuhe. Lah jenengan ki urung tahu kirim bismillah, tahu piye? Khususan khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Mboten nate nggih. Minimal suratul minimal tahlil. Ayo orang-orang yang sudah mati kita doakan. Mereka seperti orang yang tenggelam. Mula kirim arwah barang niku sae, Bu. Mriki tasik wonten. Kirim arwah niku. Lho, ngono ki ya enek sing muni mulai kagungan kitab malih, Gus. Ya jenenge kitab Ar-Ruh. Diceritakne teng mriku. Enten bocah niku gak tau nyelameti wong tuwane. Akhire ki dalu mimpi dipethuki bapake. Bapake ning mimpine muni ngene, "Le, kowe iki dadi anak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek maem lawuhmu pindang apa gerih, lek enek kucing nang sandingmu gak ketang ndase apa buntute, sedekahna nang kucing le ganjarane niatono kangge bapak. Kuwi cilik kangge awakmu, gedhe kangge bapak nang alam kubur. Kaya ban niku cilik kangge jenengan tapi gedhe kangge wong sing kedelep." Lah niki akhire si bocah niku lho, pendak enek kucing nyecing. Pangem ganjarane kangge bapak ibu. Niku teko tibane, Bu. Padahal ndas gerih buntut kucing kene nek wong slametan mbleh gerih. Kaya ngene kadang cik muni, slametan ra nek dalile, tahlilan ra nek dalile. Kuwi piye to lek mau ngaji ya. Bu. Lah apa meneh jenengan kirim arwah? Duwite dilebokne amplop 5.000, arwahe ditulis 96. Malaikat langsung batin iki lek ngedum piye ya. Nah, tapi tukokne gerih kan yo dados malaikat tapi lek didum 96 ya ora mek ndilati tok iku kan. Duwite 30.000 arwahe 10 teko. Wong ndas gerih ae teko, buntut gerih ae ta. Lho lek ngono wong mati butuh tinggalan, butuh nawale? Butuh amal, butuh didongak. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne. Jane kula kepengin bahas Kanjeng Nabi mergo iki pas mulutan. Tapi waktune pun mboten nutut. Apik jane iki. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Nah tak piye diterusne? Wis bengi ya. Nggih apik iki. Apik sing arep tak omongne. Tapi wis bengi ya. Apa ngene tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Wah niki ingkang saged kula aturne mugi-mugi barokah khol. Masyaallah
awake dhewe besok teng akhirat disafaati kalih ulama, disafaati kalih kiai, awake dhewe benjing teng akhirat panggih kalih Syekh Mahmud nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten mulai awal ke akhir san khosoh dzurriyyah Syekh Mahmud Ihsan menawi wonten atur kirang sae agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.